Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Nadia Dwi Aryani. Nomor absen kalih likur, kula saking kelas Dasa Akel 3. Mriki kula badhe miyos geguritan ingkang irah-irahan Kidung Jawi. Kidung Jawi dening Supriyo. Muridmu yen ngrujit ati tenan. Coba iki kedadean 20 taun kepungkur. Teguber sak cekele. Ujar kendakmu saka Aceh ilang nalika semendhe sing bengi. Sapa ngira yen kebangsaan sasmi bakal tuminyo ing lautan lipat. Nyangsep nyawiji ing bumi-bumi, kepengen nyop ing petorone lintang. Ujarmu pindho laras kula tetabuhan. Larang misi werna ing buang putih asih. Unyere pandong caket mekroke kekembangan. Apa banjur kene kepan ke aras. Uga amro ing pakon. Minta kapal kaya amrole tambul samudra. Nalika angin bale dalan kok rembulan padang tengah latar. Murid tresno ora simpangan dalan. Duh bumiku. Ati loro lara kelebung suwon buku. Ing kene piye anggone ngoyak ibare kono lan garu. Titip mimpin sadirmu nyumpal loro. Uga kanggo nutup catu ini sing kedung podras kiris kumire tresno. Punyi tintem teko lintang apa maneh rembulan. Piye aku mau jalan sebahan kebubukan. Uga dapok turahan hayap, hitung sepi bumi sanyari. Endi papan panggoro jati. Pucuk eranku apa ing pangemoni. Apa lunut ing pucuke suwiwi kodang. Ah hitung sepi bumi jauh saya dadi.